nemu nduk bebek langsung tak gawe botok. Bumbune pokoknya sing ana ning pawon. Lah iki sing tak rajang ana lombok abang, 2 judu, ijo 3 judu. Setane rasa dirajang ben keluyuran. Tomat ijo 4 setel, brimbingi wulo 1050 gram. Lah iki brambang, bawang, kemiri, mrica, tumbar disangre. Wenehe wuyuh sak sendok. Nek wis diulek lembut ngene iki disuleti, laos jahe digepuki, cemplungno wajan panas orek-orek. Lombok tomat brimbing cemplungno, orek sedelok ae, iwak pitike nyemplung. Gedung-gedungan nyemplung ya gadang olang-olang gadang opo-opo pokoknya nyemplung kabeh. Laos jahene dibiukno. Wenehe ono mbak sunkara. Ya Allah, muncrat sithik gak ngaruh. Lagi klothokane gojaki karo banyu udan. Diubek sedelok ae, masakku nyemplung, moto, gula nyemplung, banyu sak cerit. Loh, kok wis mateng cepet temen. Siapno biting. Nemu kok kandang wedhus. Menengo juga ngomong-ngomong iki rahasia. Lah iki mulai pemincukan, ada godhong koyo ngene wenehi lombok karo kemangi. Nek wis dibuntel elon-elon. Nek resik kok kono. Lah wis rapi, kene dilangkepno, nggurin dilangkepno aja lali wenehi tapeh. Ben apa ya ben ayu ben rapet. Nek wis disunduki koyo ngene iki. Apik to? Tak sutekno mincuki loro ae yo. Lah iki sing babak keduane mincuki botok spesial. Iki bener botok guys. Nduk bebeke diceplos, dibuntel alon-alon. Nek rasa buntel ya diwel-wel ora apa-apa. Ditapehi neh ben rapet, ben gak dombrodol ngono kuwi lho. Lah iki dicuplis karo biting. Kukusane nek wis kemerengseng jegurno siji-siji aja sampai keri. Niki engko nak mateng ya tak sudah kono tangga-tanggoku lho guys. Mas sampean ora ngono. Sing tak kono teri anakku. Diusiri ku lho lomo ndek iki anakku tak kono teri Nogosari siji disangoni 10.000. Lah iki tak dudoi unboxing botok Pak Pitike delok ae. Lah iki botok nduk bebeke. Walah. Lah kok ngene iki menul-menule tak icipane. Enak tenan, pas ra susuk rasane. Sesuk tak golekane neh nduk bebeke nek menawa isih ana ning kandang.